Iki lho rek, turun yo. Rumah minimalis, ukurane 5 kali 12, hargae 385 juta. Nang mriko yo. Ready kari. Nang mriko yo. Ready kari pinanto. Sing pasti tonggone to sebelah kanan. Wis ready yo. Kena dijak rasan-rasan, tapi sing positif aja negatif golek gapi yo. Ah, saya langsung ya terus nang omah yo. Lah sebelah kanan kene iki ono pagar taneme, ambek ono roster ngene yo, ono bentuk ngene. Dadi ben gak polosan yo. Nah gini iki wis oleh free pagar shadingan koyo ngene iki. Ambek ono motif kayu ngene ben nambah kesan estetik yo. Kanopi ini yo oleh free sisan. Nah sebelah kiri kene iki ngono area karpote, mobil apa sing mlebu kok wis pengen atur dhewe yo. Nah wis full keramikan koyo ngene. Bentuk fasad depan omahe gak polosan, ono keramik ono motif ngene lho, wapi. Sebelah kanan ini iki halaman depan omahe pen gawe kok pen atur dhewe. Kerane ready, kare nguntir to. Kena geng sepeda utawa mobil yo, utawa cuci tangan. Nah, saiki langsung lanjut mlebu rene. Nah, hop sih masih kusen rek kayu beno kesan estetik yo. Iki turun di finishing kusene yo. Sampai turun di kayak pintu. Kena pen tuku ojo kuwatir kok dipasang yo. Ah, iki langsung nang gone area ruang tamune. Dukure to ukur to selingan ngono. Adine nek awan siang hari cara ngono wis gak ngarapan aja kuwatir. Ono jenere loro sing iso dikatup beno bensin lho saudara mlebu ben lancar ya. Dukure ready penerangan. Nek siang hari cara ngono menghemat listrik. Iki lho ono ngene si janda. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah. Iki nang gone kamar terutamae. Iki sing langsung menghadap nang area karpote yo. Nah kene iki ono cecepan AC sisan nang kamar tidur pertama, wis aja kuwatir. Tapi ngelasine pen nggo dhewe yo, selopo sidung free yo. Iki nang gone area ruang tengane, iki ono mini bare nang kene yo. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar tidur kedua e. Koyo ngene iki modele yo. Sing swasti cecepan AC yo ready sisan, aja kuwatir yo. Iki langsung lanjut menggok kanan iki nggon area dapure. Tuh. Wis full keramikan ngene yo. Coba cek gampang diberseni yo. Nah, ono acara keluarga enak, engko pen kayak kene yo mangan bareng ngono. Kali koyo prasmanan ngono yo. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine, kiwa tangane wis keramikan yo. WC-ne iso request jongkok utawa duduk. Engko wis pen atur dhewe, coba pen ayo. Saya langsung ya tak detail nang kene, nang ruangan tengah kene yo. Iki mangko omane ukurane 5 kali 12 hargae 385 juta. Bonus lokasi bonino wis perkamat gamane buka yo. Wis ngono ae kae sesuai. Blengan drive kurine mini bare wapi.